manis mawagung Tambang rawat-rawat sasmita ingkang sampun kula tampi ujare Ibu Juru Ayu. Paring sasmita kalamun sekaring bahagian puspurna nggih ngati busur nganti salira. Tumuli kakane jengkar saking sasana bale payang arum tromak tumuju ing sasana bahagian. Tumuli lenggah wonten ing kursi gading kinengga tindakipun sang pengantin putri lamun Candra Candranekatya puspa kang manca warna. Saking sasana